Sadara Sang Resikyo Unandika. Panjenengan ingsun kakangan Roman aku ngaturake gunging panuwun. Kowe nunggone menyang aku nganti aku saiki disuyuti dening para putra kabeh. Nggih. Niki kula ajeng matur kali panjenengan. Kula namung badhe kepengin ngertos. Anggene ndika jumeneng dados resi. Resi niku tegese ngajari babagan agama lahir kalawan batin. Sebab ilmu menika mboten namung ilmu lahir, niku kudune ilmu batin. Sapa wonge kang kebak ilmu lahir, ilmu batine tanpa diwudi padha karo gumlundunging bal plastik. Obore ngati menika wonten pinten? Ana 6, Kakang. Kang sinepat pelita hati. Ongkos pindah iman kang bener. Yen dadi wong Kristen ya Kristen sing temenanan. Dadi wong Hindu, Hindu sing tenanan. Dadi wong Buddha ya wong Buddha sing tenanan. Dadi wong Islam ya Islam sing tenanan. Ingkang ngongko kali ilmu ingkang sampun wonten kedah dipun amalaken. Kudu diamalake ilmu kang wis ana. Kaping 3 nipun gadai watak utawi akhlak ingkang mulia. Manungsa menika kedah saged piguna dumateng manungsa linturipun. Angka ingkang kaping gangsal ibadah lan syukur marang Gusti sing gawe jagat. Wujude syukur, syukur kuwi leksarane sin tegese ana sing nyakseni sahidu. Kuwanten. Ya. Kaf kuwi tegese karomah. Ingkang laminipun karomah, karomah kuwi dimulyake kabeh manungsa ingkang tumumpangan ing bumi dimulyake karo sing kuwasa, ora mbedak-mbedake agama apa wae. Wawu, wirai. Wirai iki basa Inggrise wisdom. Ya wong bisa tumumpangan ing bumi iki kaya khalifah njaga marang bumi, njaga marang lingkungan. Kuwi tegese nembe diarani menungsa. Yen ono menungsa senengane ngrusak, kuwi dudu menungsa. Sato kewan wae ora tau gawe rusak. Eneke mung naluri, umpamane ndungkar, ndungkar wit-witan mergane ya kurangan pangan. Genepe angka ingkang kaping 6. Ya iki hurufe rok. Rok kecara basa Arab rahmat. Sesama menungso ingkang tumumpangan ing bumi iki kudu saling kasih sayang. Yen ora kasih sayang tegese dudu menungso harkate kaya kewan kang rumangkang. Anoman. Nggih Sang Resi. Dodho kelima iki kabeh diwadahi dening sabar. Yen nampa ujian kudu sabar. Sabab mbok menawa dina iki elek sapa ngerti besuke bakal becik. Kabeh-kabeh kang minangka dadi keputusaning pangeran, kabeh kuwi becik tumraping manungsa. Jan iki gentosan Raden Gatotkaca. Panjenengan ngadep kalian guru sampean taken, sampean taken kali kula bocoran swarga kula mboten mudeng. Nggih, ngestuaken dawuh. Sang Gatotkaca ning wicarane pitaken babagan ilmu kuki kalis ing rupeta tapi no ing sambe kala Allahumma. Anoman ya Antasena karo aku ngrungokke wae Sang Resi apa kula jentaken kula nate maos referensi
bocoranipun swarga menika wonten pitu wonten ing alam bumi menapa kemawon. Siji kang aran Janatin Naim. Manggone ning ati. Jenenge ati Fuad, sumbere saka jantung, pelawangane saka buser. Mula kang kedodokan manungsa kenikmatan bocoran swarga kuwi nalikane manungsa kuwi turu kepakti. Nikmati wong turu kuwi bocoraning swarga tanpa capuh manungsa ingkang sugih ning ora iso turu. Oh iya ya. Dadi turu kuwi anugerah bocoraning swarga lho, Cak. Pemene turu nek bar kesel kuwi wah nikmate ora umum. Kaya aku iki saka Tegal wis turu kit bengi mau bengi bar Hotmail Quran. Esuke wis rapat RUPS karo Pak Gubernur. Bar iku tumuju mrene. Tak kira Wonosari kuwi cedhak jebulane waduhi bingit. Nek ya wong silaturahmi iki nek sora acara saya adoh iki saya nambahi berkah. Lah Mas Bawor iki saka Yojo mrene iki paling ora ya 3 jam tur karo profesor. Profesor Gunawan. Wih. Lah iya. Ana nganggo kesasar barang. Mau kowe kesasar po? Kesasar. Lah ning kono iki ana wong duwe gawe ngene lho. Aku teko mrono kok ora ana wayange. Lah panjenengan sinten kula Pak Entus. Wong mriki mboten wayangan ngoten kok, Pak. Lah sing nanggap aku teng pundi? Oh, Pak Lukito teng mriku niku lho. Aduh. Kamu aku nang kono wis ngombe wedang barang, wis mangan jajane barang ya. Ya kepeksa aku nyumbang mahmu 100. Lah wis kepergok ajudanku dan asu tenanan orang. Aku lagi turu bah sampudugi bah sampudugi ngono. Lah aku rak lungguh no. Ngerti ku kuwi sing duwe gawe no. Ya wis mung dikeki wedang barang wis dikeki panganan barang. Suci nang ndi? Nguyu. Sinden kok nguyu iki lho wis besere ora umum. Ya syukurlah sesuk ben aku berharap kepada Tuhan Yang Maha Esa. Semoga pas suci nguyu ya lo atraku. Sing angka kaping pindhone jenenge Janatin Adnin. Panggonane aning ati mujarab. Saranane saka sulbi, pelawangane saka zakar, roe roh kudus. Luwih endah nampani rasa nikmat kalamon neteske cairan kang aran banyu mani, madi lan manikam. Suarane beda-beda, ana sing ces, ana sing cerut. Ana sing ngono ya ini. Ya iku kang jeneng sarsmi utawa hubungan badan utawa jima. Bocoraning swarga kang angka 3 Gatotkaca. Kang aran Anatul Toab. Panggonane ning ati tawaju. Saranane waduk utawa weteng pelawangane ing dubur. Swargane menungso bocorane arane Roesir Kul Alam. Legane yen wis kebuang lumantar dubur kenikmatane kuwi nek ngising utawa nguyu. Wih. Bener Antasena. Nah, sing ora iso ngising malah apa taine metu cangkem ya. Oh, dadi ngising kuwi klebu bocoran swarga sing ning donya. Ingkang angka sekawan menapa Kyai? Kang aran Janatul Firdos. Atine ati salim, saranane ginjel, pelawangane irung, napsune mutmainah, rupane putih, roe winastan roh rohani, tegese anfas, yoiku bocoraning swarga lancar mlebu metune nafas, yoiku tarbiyatun nafas.
angin sing disedot ning pernapasan ki yo ndekene Gusti Allah. Aku ora tau tuku yo Antaséna. Ora. Nek pilek nembe mlebu nang kon rumah sakit. Kuwi yo bocoran swarga, lega pernapasane. Yo. Kang angka 5 jeneng Jamnatul Samsi. Sangkane ati sanobari dunungane ing limpa. Pelawangane mripat roe roh rabati. Nikmat bocoran swarga kuwi nikmate nyawang pandangan kang endah. Nyawang tiang ayu ya. Iya. Menawi ayu ya, ayu ki relatif. Ayu tumraping kuwi durung karuan ayu tumraping Antaséna. Pas. Nek aku malah seleraku wong ireng kok. Nek aku mok kudu putih. Yen wanoman, alah aku sing penting bolong lah. Ora milah-milih malah tebu boleng. Cino Mas. Keringan lali bodrohan. Ingkang angka 6 Janatun Ma'oti. Dulunganing maknawi. Saranane empedu. Pelawangane saka kuping tegese bocoran swarga. Rogo dadi penak kalaupun ngrungokake swara dadi sengsem ilang kesele. Swara ki ora mung swara musik ning swara desahan kang marake dadi ati sanobari ki apik mulane wajib wong wedok ki kudu bisa ngapik-apik wong kakung. Yen ana nganti wong wedok ora gawe leganing wong kakung. Wong itu sing kelas rendah lah. Ingat ngongkop itu nih pun kangaran Janatul Sukri. Wahanane ati sawabi. Saranane soko usus. Pelawangane tutuk utawa cangkem. Roe roh ilafi. Suko-suko bocoran swarga kuwi. Kalamon gumuyu latah-latah. Lan bisa mangan nikmat. Wae gemuyu ki ya bocoran ning swarga ya. Soale nek sing guyu terus ki pancen ana kelainan. Ya. Matur nuwun Kyai. Mundura Antaséna kon mrene. Inggih Kyai. Yana mundur Sang Gadut Kaca gantian Antaséna. Takon apa Antaséna? Gak. Ngerti kabeh. Wis takon yo ngopo? Kowe maju ana apa? Ya ana persoalan. Ya ngabari ana SMS saka kahyangan. Sampean dadi resi nang kene iki Bathara Guru ora seneng. Bathara Guru ngutus Bathari Durga njaluk turung karo Bathara Kala. Sampean diancam patine. Aku sebagai santri siap menerima perintah yang kiai. Sikro mangsa resang pandu siwi kya tumungkol manembang lerboyo pontap ang lerboyo pasti nimbang ngungkal gunung ngungkal gunung kakang anoman jaluk tertimbangan sing jenenge mayoritas niku tugasnya ngayomi sing minoritas tapi nek dimusuhi satrio ora tau golek mungsuh nek kepethuk mungsuh haram hukume kanggo mundur dilawan. Rajange rawe-rawe rantas malang-malang putung bareng kalian kulo sang resi Antaséna Gatotkaca. Kancut tali untuk paperangan siap. Cumang kahang kulo sesumbar. Bumi goncang kancing
kun maluk jok kun porgap oh. Thank you, Papi. Kanggro sesumbar lindu bumi konjang kanjing kemaludok untore gedok mepkang colon ngidik penyuniro kumambang kambang tusang Wisnu Bathara Resa klebur bumi arsa mlebur bumi anghang kayana bocah sarape rada mati separo sapa kowe Antasena bin Werkudara. Wah. Mbokmu widodari ning wujude yuyu. Kurang goblok, ora tau nonton wayang kowe. Sapa jenengmu? Anak Bathara Kala jenengku. Prasta Hindu. Tukang nggok-nggokke ajaran iki.
Kita kan dene arep apa? Ndi, kang jenenge Resi Alip Jawa. Arep kapake? Bubarke pesantrene. Kena rubuhke dhisik santrine. Wah! Gelem dadi tumbal. Lho, dudu masalah dadi tumbal. Wong santri iki ya kudu nurut ka apa kang dadi dawuhe kiai, lho. Kuwi menurut nang nenggon apa organisasiku NU iki kaya ngono kuwi. NU iki berarti bocah nom nurut karo wong tuwa, ngono kuwi. Lah nek wong tuwa lagi mulang, santri kudu ngayomi jaga marang pesantren. Wah, bedebah kowe. Arep apa kowe? Roji bekalan prakmana pati kantar bau. Cekel sabuk milang tato asing-asing kejoding pati kowe, apa aku ingkang mati? Kakek cocot kowe. Yo kene. Thank you.
enteng men kowe bobote. Gedhemu mung glombyor. Akeh lemak. Wah. Yan. Sabet pedang lelikan. Bocor getihmu. Walah, wanine minggo gaman e. Gurung tatu kulite go gaman, ojo kaken bebangal kowe. Seblano diadamu. Mempan gaman dudu santrine bapakku mangsa mau wedian jah edan ora mempan sekti duk dudu mergane aku sekti dudu mergane gamanmu sing ora landhep mergane dalange wis menghendaki aku ora arep mati saka gamanmu. Lah yo yo lho. Hadire Gusti Pangeran winang endi nang kene iki? Menungso kok macem-macem. Mangsane apa? Beda agamae oleh muring-muring kaya ngono kae. Aja dipeksa. Wong kakek moyange wong Islam ki wong Hindu kok mangsane apa? Islam nang Jawa lho iki. Bodho kakek bebangal kowe. Kowe terserah kowe nesu ning aku santai kok. What? Jalaran sing wajib njabut nyawamu ya sing menehi nyawa karo kowe. Oh, ya. Makasih. Pareng. Wedan isin. Mencorong dadane kaya meteor sapa? Aku Gatotkaca. Sandangane Gatotkaca utang Antakusuma, cape Basunanda, tegese gambare srengenge. Wah, kaya partene Amin Rais. Wah. Kiri koto sang kaku-kaku tingon Hop!
Wop. Tabrak dong bantengan sumur kuandamu, Wem. Hop.
Janjane mrene kae wedi. Mung kepeksa dheweke kesurung dening garwane kang jenenge Betari Durga. Iki Betari Durga ngakak gurontah ana ing awang-awang nggawa pusaka kang jenenge Cis Jaludara. Aku ora wedi. Yai. Umpamane kowe ngalah piye? Aku durung kalah. Lho, beda. Ngalah kuwi kata dasar tembung linggane kuwi dudu kalah nanging tumuju marang Gusti Allah. Dadi wong kang ngalah kuwi wong kang pasrah karo Gusti Allah, dudu perkara kalah. Oh, nembe iki aku ngerti. Lah iya. Mulane ya wong sok kala mangsane padha sinau. Galio marang mutiara kang kapendhem. Bangsane dhewe iki mulane rusak tatanane mergane ragu-ragu. Ora yakin karo kekuatane kakek moyang nenek moyang jaman avatar biyen. Prasasti Gunung Padang ana ing Jawa Barat kuwi ana wewangunan sing luwih lawas luwih tuwa timbang patung sphinx lan piramid ing Mesir. Bangsa avatar kuwi bisa mabur, bisa ambles bumi, mulane woe kuwi ana Gatotkaca bisa mabur, Antaséna Antarja bisa ambles bumi. Bangsane dhewe iki dudu turunan wong brengsek dudu. Bangsane dhewe iki turunane wong luhur, turunane wong dipuja-puja oleh dunia. Mulane ibarate awak dhewe kuwi janjane anak macan, dudu anak celeng. Ning kenang apa kok anak macan dandine genjik? Mergane kumpulane yo karo celeng-celeng brengsek kuwi mau. Iya, ora gelem ngaca mburi. Rumangsane kitab.
Negara Kertagama, Kitab Suta Suma, Kitab Weda, Kitab Tripitaka iki ora ngandhut marang piwulang-piwulang kang becik. Seluruh kitab yang diberikan oleh para nabi itu mengajarkan tentang peradaban yang baik. Lan ing agama Islam kuwi kitab papat digadekke siji. Mulane Quran kuwi jenenge kitab jamak. Iya, aja rumangsa bener dhewe. Lah bangsa kita sebetulnya telurnya adalah telur Raja Wali. Sing ngremi sayange kok meri. Oh, bebek. Jadi anak-anak Raja Wali itu tidak akan sadar bahwa dia adalah bisa berkepak tinggi dengan kemampuan sendiri. Iki butuh pematik sing koyo ngene iki. Seandainya ya, seandainya forum rektor dan forum profesor seluruh Indonesia usul karo Presiden Jokowi untuk membalikkan pelajaran kembali kepada pelajaran akhlak dan budi pekerti yang dipegang adalah para orang-orang leluhur kita semuanya, balik Indonesia bisa jaya. Nah, iya. Cocok. Iya. Persatuan kebangkitan di tanah gini lho, wong desa gini lho, sing nanggap bayang gini lho, Mas Lukito ini, tujuannya memboyong dalang soko kulon, soko lor, kono soko tegal, ini gunanya apa? Untuk mempererat, dan di sini nanti akan membantu menjadi persatuan yang amat sangat dan dikenang oleh sejarah pada umumnya. Di sini. Oh no, wih. Yo. Jadi nuwun sewu nek aku ndalang kaya ngene iki ya karo woro-woro tentang betapa bangganya saya menjadi orang Indonesia. Aku ini orang Indonesia. Aku wong Jawa. Kapan-kapan aku iki wong Jawa. Dudu wong Arab, aku wong Jawa. Jawa tingkah lakune Islam pedomane. Tapi gandeng Kanjeng Nabi ku saka Arab, Islam Quran yo saka bahasa Arab. Dengan bahasa apapun yang Nabi perintahkan akan aku laksanakan karena aku cinta Nabi dan aku cinta kepada Gusti Allah. Ngono kuwi ta? Ya. Dodok yai. Moh, berarti. Pak Dalang entus kowe sing marake sungkan nyalon gubernur kuwi. Gubernur kuwi ora iso disambi demenan. Aku kene ana sinden-sinden kaya ngono karo kaya ngono ya. Kaya berubah menjadi muda lagi. Tujuannya awak dhewe usul karo kahyangan supaya iso ngentas panistane para dewa tumrap bapakku Pandhu lan ibuku Madri. Yo. Bapakmu Pandhu lan Madri manggone nang ndi? Kawah Candra Dimuka. Nek arep mrono piye carane? Hah? Piye yo? Nembe sadar to kowe? Yes, lah iya. Piye carane kowe ketemu karo bapakmu? Dalane piye Darmaji? Kowe aja nglawan karo Betari Durga. Menengo. Kayak mengko arep nramake cis jalu doro. Tumrap awakmu kowe kebondo diwadahi dandang Waja Seta keputusan pengadilan. Pengadilan di? Pengadilan Kahyangan Jonggring Saloko. Kowe mengko nek diadili nek hakime takon jenengmu sapa, kowe Waleya Werkudara ngono ya. Aja nganti hakim ki takon ping telu, namamu siapa? Namamu siapa? Terus kowe meneng wae. Kowe dosa. Ya. Tur mongko nang kono ki akeh wit-witan, tulung kowe mlakune aja nganti nabrak tiang listrik. OTT operasi tabrak tiang. Yo yo. Kowe mongko dikeburke nang Kawah Candra Dimuka, kowe kepethuk karo bapakmu. Carane aku mentas piye? Aku ora arep legang tanganku, maupun kakang ingkang bakal gugat ana ing kahyangan. Yayi. Nalikane Abraham utawa Nabi Ibrahim dijaluk supaya nyembelih putrane, kabeh padha ngarani ora mlebu akal. Nanging nalikane dheweke Sang Nabi Ibrahim kuwi yakin kalau muniki parentahe pangeran,
saka keyakinane putrane kuwi mengko diganti nganggo domba. Oh, sing idul korban kuwi. Heeh. Sare ngono to. Iya. Wis to, yen kowe temen tenanan, mengko Gusti Allah bakal maringi karampungan. Yakin apa ora? Yen kowe ragu-ragu luwung bubar wayangane wae. Mumpung wis jam 2. Bubarke wae. Bayarane yo mung separo. Aku yakin, yang yakin papakan Betari Durga nganti ketemu oning matian yang kawah condro di muka. Darmo Aji itu ngake aku, Darmo Aji kakakku. Don't worry my brother, God always bless you. Amin. Panci Pringgarjo. Warku doro jo semoga lancar warku doro. Di pancis jalu doro mati dari tangan. Tu. Jegrek. Sang Werku Doro wis yakin kabeh wis dipun pasrahaken marang ngarsanipun Gusti Allah Kang Maha Wikat. Ketatap cis jalu doro cumaledar dadane kaya halilintar ambruk wonten ing Bantala. Rikat Sang Hyang Bathara Kala dipun lebetaken wonten Dandang Aja Seta. Dipun parapaken wonten pangadilan Kahyangan Donggring Salo. Kuden Prayitno Janguris Titiyani Kondayani Trisunti Winayang Jati Kapat Monco Kalimo Candolo Kapat Monco Kalimo Candolo Heng Hung Kakang Semar. Kula Gus. Ambirana Si Arjuna. Nyebut atas ora trimo, ingsun bakal gugat ana ing Kahyangan Pandhawa Bangkit.
kula kancani Gus. Elek Bathara Guru macam-macam tak sempal-sempal tangane sisan. Tangane papat dadi pejabat kok tangane papat tandane serakah. Ya jingan tenan Bathara Guru. Ana mulang agama ora seneng dewa ning watake kok kaya asu Bathara Guru. Gah, kula dereken. Ayo Kakang Semar.